Yo rana. Eh? Delok fotone wong bagus. Ayo. Dewe. Ayo tenang ayo. Bisa Blackpink. Bisa apa? Andi Pendi. Oh, Andi Pendi ya. Kok jenuh tuh kita? Yes, Pak Bro. Gede foto nih. Ini lain. Angta buah Yesus sindung kita ngen semu ini butil tak temu tak berhasil. Oh iya sindungmu nih jari tanganmu pas suara tanganmu iki Henry ya coba ya iki gua mesti metu duitnya pas iki pas guys wah berarti iki tanganku iki pas lo. Kamu gagal iki lho ning kene. Iya. Yun. Henry. Oh iya, pas aku pas. Ini lho tanganku muter. Sing pas tanganku. Oh iya. Ya toh, iki Tayon. Oh. Tayon. Tayon. Malah raro ya aku aneh toh. Iri wop. Oh iki tak. Dongi. Siwon. Oh Siwon iki Siwon. Ini ana wedok. Wedok. Yok kok ya una. Nah, Mindo. Oh, sembar aku. Di Mindo. Tayane ya suju. Ya enggak motor. Oh iya. Yo, waduh toh. Di Mindo ge. Jenengku enek tiba elok nang kene lho. Jenengku aneh. Tiba selama ini kamu menyamar jadi TKI ya? Iya, aku menyamar jadi TKI. Aku mata-matanya gendang-gendang. Kono siapa jenenge? Kono Sutris yo nek. Masa? Yo delak yo. Masa? Kang Sutris. Delak yo. Jenenge anak ireng. Tayong. Iren. Iren. Iki lho Kang Ade. Kang Ade. Oh, Iren red velvet. Iren red velvet. Nek idowo iku. Red velvet. Tayong. Iya, barang artis ya, Rey. Rina. Endi jeneng kok ora enak? Iki. Ini Sora. Oh, ono wae Sora. Heeh. Yes. Lek iki Daem enak e. Duh, Daem. Kang Daem. Daem. Ngalah ngono. Wah,
rasanane. Oh, enak bener. Saul tapi ya mati sosial distancing. Ini gane pun datang. Ndi? Ae. Mbah kene foto ya. Oh iya ketok e kae. Oh bre. Nyok ya modar. Eh? Nyok. Endi lah? Nyok tento. Aku nang riset. Nyok ya apa? Center kuwi to, trade center kuwi to. Nyok. Cowek. Berapa? Diron. Amerika. Dulu. Adi lewat suket loh, Pak. Kira fotone tangan kayak di. Tangan apa? Oh, tangan Gang 6. Yo, foto ya, sik. Ayo til rono. Oh, iya loh. Tapi nek wong e ya. Ora apa-apa. Eh, iki perpustakaan iki loh. Bayar ora? Serak peteng lho coba. Enggak serak peteng ya. Ora nang sik lho. Heeh. Yo. Wis serak peteng lho. Guys, mendung mah udan. Udan kelak mendung. Terjejak. Mendung kelak udan dan kelak mendung. Ini guys, Opa Gang 6 style ini nang kene rek. Berarti. Penyanyi kok ya kuwi. Oh iya. iPhone lho. iPhone. Wah. Siapa nak tren? Ki monumen apa iki? Nang kene. Aduh, live ya, Pakmu? Gang 6 style. Tangannya gaudi. Lagi aku coba kopi aku. Marung pisan. Aku ora wani lek marung niki. Ora ning kene. Ora melok aku. Para pesepet pengawut ae. Ali. Nek kowe tengenku, mobil kiwaku. Mataku nyeles kayak. Wah, iki lho. Iki shootingan anu kayak ono musik anu. Musik jaranan.